পুষ্পিত Anandaru tiba wanci enjang Anadewa wanglang jaga Yang ditopar yang tanane mengin-mengini yuk gong garwane loro ayu-ayu sing siji ladak luruh ireng manis sing siji rada temungkul rambutnya duwowo pakulitane kuning nemu giring ya mengko nang swarga wae lah iya Bu nyadong dawuh nula garing pitruk Bagong aja nganti kesuwen selak dadi pengarep-arepe bapakmu kakang mbok apa yai kanastren semangga paduka kula gandeng sesarengan supados tapak setunggal anglatosi dumateng jiwa minulya ayo nala garing aja adoh-adoh saka tindakku yo nala garing Sang Bathara Ratri Thank you.
Iku sing tupo kumalon nanging tengyasang opegik tawang pusakung jajahan. Kakang Narada. Wah, berkencang, berkencang, Pak Pak Pong, bubolong, warudah yang tadi goreng wong. Kali jadi, sopo ingkang gawe, kadiparan kulun. Menika wonten lintang kalih. Ulun wastani lintang gubuk penceng. Pundi? Ingkang lumampah sak luhuring mega Malang. Alalalala. Menika genah garwanipun Kakang Semar ngaten. Dering sudi raos sing manak menawi kula dering saged angrebat garwaning Kyai Semar Badranaya. Pak, kula mboten melu-melu niku. Saya mbaludak angkor murkane pukulun Betara Guru. Sigra aracut raga. Babar dadi ratu nom-noman. Sisilih Prabu Bambang Sirih Warna. Ngoyak dumateng lakune Dewi Sinduragen lan Dewi Kanastren. Kanggo bumi kondang kancing mengekal kelapat pengerging jangan alis risang mawe keandrung caparang katul ukir moyak maik. Tito Sulaksono cunganti aku diarani tambuh panceno sak durunge durung tawano sopo kuwi Nalendra Sugih jenengku Prabu Bambang Sirih Warna Sinduragen lan kuwi Kanastren kuwi ngerti marang aku kuwi ngerti marang aku kuwi duwayuh karo Semar samur murip melarate kok melu aku tak pegatake karo Semar Badranaya kuwi bisa mbojo aku utawa ngarabi marang Mbak Ayuku ning ana panyuwunku apa tes mak bathok mripatmu picak ora ndedelok tanpa ana pasir iki. Bambang Sirih Warna
sira bakal ngancurake keluargaku. Yo. Tak cegate kaya ngopo, tak ladeni. Kowe wis nyebar fitnah aning ndi-ndi. Yo. Tak tang-tang lanang kelawan lanang Bathara Guru. Sapa ingkang bergonjak marang sira bakal nyesamah ngantos kulit kula kedemok dening Prabu Silewarna. Kula beset tikang parapat awak kula. Syukur yai jaganan kesusenmu. Nyuwun pangayoman, aja kuwatir tak labrake Ratu Sedeng iki. Sapa kowe? Bambang Dewa Bagus kowe sapa? Bambang Silihwarna. Kowe ngoyak-oyak bojone Semar. Nang yen Semar isih ketintang, tapak wayang-wayangane tangeh lamun bisane kalakon. Piye carane kowe mateni Semar? Sing baku wong wedoke dhisik. Putrine lunga. Cetha kalamun anampik marang kabeh kang mok pamerake minangka jurudang kalamun pinarintah dening Kyai Semar, minangka jurwarta kalamun kacundhaka dening Kyai Semar Badranaya. Sastrane aja dhuwur-dhuwur. Cocok. Lah marwoto. Paran sira ingkang sinedya lakareku bakal dadi kucemeng asma Kyai Semar Badranaya Bambang Dewa Bagus ingkang minangka dadi tameng baiklah dalah. Atos kulitmu semut wenang nyokot lemut wenang natoni kulitku kabeh winengku dening dalil kang sinebat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Teter kadigdayamu yen pancen kowe bakal ngayom iki Semar Badranaya tak tabrak. Jabut nyawamu lolonan. Ibarate kowe juru beksa. Beksa kaya ngapa tak kendangi mangsa urung. Bela dalak lakon musuhmu. Let's
gunggungnya aja kelirian. Ngerti sapa ingkang padha gelut. Kowe Bathara Guru lan kowe Semar. Aja kendhak sengara. Sangsaya sinangsaya kalawan adikku si Bathara Guru. Tadah cara mongso kowe. Gigit siku pengapit pedhot gulumu. Mati gue. Wah. Hei.
Lha ana sing ora galak blas kowe. Maung, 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 maung. Wah, nguyuh bangset. Sapa jenengmu? Wah, sapa jenengmu? Weh, lha iso tata jalma. Aku iso tata kewan. Ratu Wagu, ratu ora galak. Weh, kelak-kelak jabut buntutmu. Uyuh. Wah. Eneng-eneng wae. Ayo bali. Wah, gelem bali. Ya wis ngethok gulune Semar. Aap. Sirep kuwi dikurangi ramane ora ketang sithik pengembul. Domi sampean nganggo linggis. Ampun, ora sampun-ampunan. Wrene lho. Wis ditekno bae anut kadewataning kodrat, Kang. Ngono. Bali nyalo pangapura karo sing kuwasa. Mergo clandakan melu urusan perkara ning liyan. Kakang Ismaya ana apa Manikmaya? Kowe ana kalodangan sepisan maneh. Tumuli tentokno apa kowe apa aku ingkang bener. Nyata laruting kudu saking guru kula. Kemutusa sang Sri. Ya guru, yen pancen jeneng sira bakal eter-ater aduh kadigdayan karben karang kadempel padha ngerti ayo tucul sandangan.
Patra Penaji kawijayanmu ketono kadigdayamu Bathara Guru. Kakang Semar tiban Kumbala geni keseng rumpeng badangmu. Ini durung tekan kene Sabtu renginyu ajian salju putih sirep genimu. Kanjeng Rama Pukulun ingkang putra kula nyadhong dawuh. Heh, kula nyadhong dawuh Rama. Pun kinten-kinten yen jagat ajeng kiamat saniki aji salju putih sapturnyu. Sampun sumadiya. Semar kula Bathara Guru wonten dawuh. Satemene sira iki
loro-loro ning garis ingkang lurus. Garis kang lempeng iki ora bakal bisa kepethuk. Yen ora disilangake, yen ora dicrossing, yen ora ditemokake. Aja kliru tampa guru, Semar ora bakal dadi ratuane kahyangan. Semar bakal ngluhurake marang asmamu katitik anggone ngopeni umat mbangun kelawan umat saengga jejeging pejabat kelawan rakyat kawula kelawan Gusti lumaku marang garise dhewe-dhewe kawula nresnani marang Gusti, Gusti nresnani marang kawula. Tembung wentehe pejabat nresnani rakyat, rakyat nresnani pejabat. Mula siji wae ora ana ingkang bisa gawe garis tengah. Enenge amung suudon udur-uduran. Mula ulun temurun temedak saka alang-alang kumidir diminta dening Jagat Raya. Sira Bathara Guru lan Semar minangka jangkar kanggo labuhe kapal kang ditumpangi dening umat, ayo tumuli manunggal tabayun, ayo tumuli enggal padha islah. Conto marang para kawula, rakyat perlu bukti dudu mung kandhek aning tenggak lan ucapan, nanging rakyat perlu bukti. Ayo tumuli jeneng kita loro-lorone ulun sungga munggahaning alang-alang kumitir adus Banyu Bandung jajar pitu munggah nggawa perahu ingkang isine Telaga Kausar supaya cedak marang kenabian derajat kenabian. Semar, kula Bathara Guru, kula Kanjeng Rama, ayo tumuli tagga kusengenteni aning kono. Sira ingkang minangka pangreksa Tri Bawana aja nganti padha padudon. Mundhak disawang saka bumi mengko padha bingung para kawulane. Sinyawa separe purno